wis mari borong. Ngoso duduk kan ngulek ka. Kene sing nulis sorone kaya ngene wis mari yo. Ngoso ta nyok. Kok gelis nak nulis. Piye iki kene dadi jero terus e Pak Camat wis kurang taun. Terima no nulis ngene yo mak langsung mari. Iso delok apa tenan ora tulisanmu. Ngoso kok ngene kurang api. Ora raimu. Lek kok malah aku sing arep patekne. Napa to di? Napa patahmu sigar iki? Jenengku Wicok. Sudah. Saya dikon gemlek gendut ya. Dan terus piye iki? Kok malah takok apa wado dasmu wae kok. Ganti non. Iya ya belum tak ganti ne. Melancang men weh. Dan orang rabi arep patek ne. Oke, Bun. Thank you.
makanya ya dukun, makanya langsung mecling. Nah,
jotang. Pak, sak senenge sampeyan, ning kok pokoke ambune pangkatan dindi.